Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. Terus Ya coba lek bojomu ndak ngerti. ora tanggap. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Loh. Gerak tubuh piye? Loh, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone jajal piye? Jaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek jaluk turu awor wis biasa. Piye, Mas? Jalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu marah. Mara. Terus akhirnya kodemu Kodeku mek ngene kok. Apa wi? Pak Minto nyapa to? Oh, anu, olahraga. olahraga. Lah olahraga nyapa to Pak Minto? Lah ngene Kene lho Pak Minto. Senam to, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran dulu ning kene. Bar diukur, Ngene lho, ngene. wah cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot katok. Eh. Iya, Tanggap. Iki kan giyetik iki kok jelas nyapa to jare yo.